Wis wancine nduk kaya ngapa? Bintang tamu Adimas Joklidik Joklutuk diunggahke panggung ya kaya ngapa diiringi meet in Duojo ya kaya ngapa katuran minggah sasana Mas yo rasane kaya ketibang daru lintang kamulyan nipone dadaku sing lali karo aku kelemule kelembali karo aku janur kuno asake gumon setahun ora rugi rina wangi gonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane ya maplau. Assalamualaikum Mas Minto. Waalaikumsalam Mas Joklidik. Wilujeng jalu Mas Joklidik Joklutuk. Rasane kaya ketiban dari kamu yang ketiban dadaku wis eling karo aku gelem mulai gelem bali karo aku jangan cuma rasane cuma ora rugi ora macam yang pancen kuwi sing tak suwun rasane ya makla rasane kakak mempelai berdua terima kasih bahagia selalu aneh stasiun balapan arah pemangkat asahoni gedang-gedang sayang aku nangis kowe malah cengengesan aneh stasiun balapan pamit lungamu saawang kok malah keluyuran lali mulih keblandang doro keprean tenan koran ajes oke ambo sing beres aja cengengesan jare lunga sing Semarang pamit mutilik sedulur lanang sedulur apa sedulur pamit sedilok kok malah ngantuk adem bablas iki aneh stasiun balapan pamit lungamu saawang kok malah keluyuran lali mulih blandang doro keplean satu lagi coba ajes oke ambo sing beres aja cengengesan wangi ya kudu serius banget ayo masuk duduk cari
sedelok kok malah ngantuk lelo hatiku remuk redang banjur dadi saklawangan tiwas mecah celengan duitku amblas kowe keblandan nang stasiun balapan pamit lunga pasang kerja sedang untuk sayang aku nangis kowe malah cengeng nang stasiun balapan pamit lunga mu perusahaan alhamdulillah Alhamdulillah. tak mutok haram coba piye Sulit sih mesti. nadane lanang bos mau nene nene nah kuwi lho coba ndok mikmu mik Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina kancane solawat dandan iku tak coba kasidah ayo Mas bareng kanca-kanca tuh Mbak Ciro lupat. Allahumma sholli wa sallim tulis tulis asmane Pak Mesni. Ya, Mas Putu. Wih. Loh. Masya Allah, piye iki jane? Katmu Gus. Bang iki sing gawe jenenge Pak Mesni. Ayo. Ya kaya bocah-bocah ki mau lho. Bapak Misni, senajan sepuh cakep sekali. Ngagem sangka dipirsani ya seneng ngaji. Insya Allah sregep sowan para kiai. Allahumma sholli wa sallim ala sing dadi temanten anyar. Ayo sampean iki lho. Apa iki? Temanten anyar lho. Ayo. Lho. Piye to kowe iki jane kok Piye, ndang cacek-cacek ngono lho. Mikir kok koclok jane iki. Tak dongake sing dadi temanten anyar. Muga-muga nganti besok aja nganti bubar. Mong walengku sregepana anggonmu ikhtiar. Ya. Kowe nyawang rono lho. Karo mikir iki lho, cocok iki. Kok nyawang aku ki ya ngopo kok iso? Gak tak dadak lho. Ora dadak, iki nang delok kepinteranmu kuwi lho, jajal. Kuatmu, Bos. Yen kobar main. Lah, tak dongake sing dadi temanten anyar. Nganti besok tak dongakne aja nganti bubar. Aku mung meling saben dina sregep ikhtiar. Engko bar main
Aja lali kendang bayar. Kowe iki wis dipikir ora sandadak ngono. Yang penting aku lho nyapa. Manten lanang jenenge Mas Yuda, Mas Yudi lan Mas Yuda. Insya Allah kakung loro nindak keping teng agama. Coba mentok. Tembange Mas diaturke. Jaluk. Malu Bojonegoro sambung wanci dalu ingkang dipun suwun Mbak Sulis Eva. Nganggo bawa Mas, coba digandrung sing apik. Entek iki Mas Jok Kluthuk bawa ndak karo-karuan kok Mbak Sulis coba kaya ngapa. Duh wong ayu Duh duh wis ta Mpun. pamintaku nimasito asih terus pindah atut runtut Ayo dicedhaki dirangkul. ora runtungan Batang kinggang ing sarina Ing sarina Ya, Jeng Sulis. Sasuwene aku rasa petemon. ayo coba yen cedhak tansah pergi wo yo yo gini suaramu apik Ya. besok kapan yen cedak Besok kapan yen cedak? Lah nggih tak tambahi besok Ya, kapan apik. yen cedak. Yen cedak tansah mulat. Sida asih Pindo mimi lan mie goreng. mie tuna. Ayo coba. Pindho mimi lan mintuna katur dumateng kadang Sumber Ayo. Kepolisian Polsek Sumber Gempol Mas Edi Susanto. Nimas ana tapi wajib sida apa ora sita lah iya sida apa ora sida asih Mugi katur Mas Doni Iswara ing saka Tulungagung. nggih
Mas Edi saka Polsek Sumber Gempol nyimak saka kantor kepolisian Sumber Gempol. Ya, Pak kaya napa? Babinsa, Bapak Kantipmas yang bertugas malam hari ini. Ya, uga Bapak Kades Siap. ing Desa Kunir sak prangkatipun. Monggo kanajeng pembangipun sambung wanci dalu dados. Yuk. Ya dok. Nah. Wah, oh. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas pepujanku jejer pangkatiku sambungku mong wati dalu berbeda sarimu Kang Mas Damrak nitisake ora lestarine tapi miratine tan ana ingkang nyaruke nyomong akibate aku membayangke remuk ing atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Popotenan sindot lagi Jangan pak ganti Diko apa gemati Mendah boyo itu sida urip lan atika Cara rambut
Sekretaris Sugiono yang saking Surabaya. Putri Sulekha Rosi Sonyawara Bika Kang Lesrana. Iki uga ana salam saka Mas Tarno Tania. Oke, Jakarta. Ugi kadang kades sing saka Tajinan Malang menika nggih kinten salam dumateng Sekar Gadung. Siap, Bos. Ya. Dibablaske Mbak Punjung karo Mbak Luki diaturi jumeneng. Kaya ngapa? Sepote Mas. Yuk Mbak Punjung, Mbak Luki jumeneng. Dados yuk. Pundutan saking tuan rumah request lagu setunggal lamunan sekti nemen janji ka janji nanti ka nanti. Iki sing dipilih sing di coba. Kowe milih endi? Milih lamunan apa? Apa kayak mau? Milih sakti. Neno, ayo dok. Neno. Nemen janji ka janji. Terus? Kuwi kabeh kudu dinyanyeni. Ya. Kuwi kabeh kudu dilakoni. Ya, enak sekali. Ya sing di iki tembange. Coba. Punjung. Nemen Mas. Waduh, Nemen. Ya. Nemen. Ya. Nyapa tembangmu kok nemen? Ngono kuwi uga curahan hatiku Mas. Apa kowe gelem karo aku? Alah, aku sama ndek bojo ngono. Yo nek ning panggung ki profesional wae. Berarti kalau di panggung itu milik orang banyak ya Mas. Milik- Perlu. Perlu. Ayo. Ayo. Ha iki garangan prengok, Mbok. Wah. Kata kula. Ini jajal apik-apik, Dik. Coba Mas duduk sama itu toh. Jangan Teman-teman. Bos, sama ini di sana diduetin. Ini nih tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Kok tahu kamu? Diam. Iya. Kan yang ngger peteng lu dekem mati. Kok petang itu toh? Ya rono jepeh. Ya lek papakane Luki pancen Iki, ngono iki. iki. Leres, leres, Glendam leres. glendem Coba. meneng. Golek di jagongan iki. Meneng, Susu, Di golek panggonan sing saya peteng terus ndekem. Terus itu ngendok. Yuk, kaya ngapa? Nemen Mbak Luki, Mbak Punjung dados. Yuk. Sekar Gadung Indonesia. Anak Punjung, Ada gendoluki. iki mesti apik. Ada Mas Jo. Mas Didik, iki ana pundutan saka Bapak Oka Wibowo J. Amsterdam. Iki ngersake bajing luncat. Siap. Ini mengke ingkang joget anak wedok Hani Kusuma. Oh, dados ngagem gagrak citanduwinan ngeten nika. Nah, ning sadurunge nyuwun gungan Mbak Pipit karo Mbak Imas, uga ana pundutan saka penggemar nyuwun Taman Juruk kaya ngapa? Langsung nganggo irama sigrak rancak. Yuk, dados Mas, yuk. Sekar Gadung Indonesia. Iya, kita sama.
iki ra menghormati musisi kok. Kudune deng tak dung tak deng tak dung tak dang deng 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 ngono lho Bos. Baleni. Saka Mbak Imas dhisik coba. Musisi ki lek gaekne. Iki sebabnya wis pas. Iki lagu iki wis pas ya Imas ki Taman Juruk lek sampean ki Taman Makam Pahlawan. Jadi Ojo. Coba. Yo Mbak Imas. Piye Mas di briefing dulu, di Sing briefing dulu. tuwa-tuwa welinge aja nganti laleh. Oke. Yo. ayo Mas. Ya. Jan bokonge Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Deng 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 ubah. Deng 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 deng. Asik, lulus. Lulus. Karek nampa ijazah. Aja ngisini-sini lho. Iki barang terakhir, jeng lakone macrit. Iki tambah iringane beduke kudu muni Mas. Ya. Disesuaikan karo sing meragakan. Aja ngisini-sini ya sayang ya. Sik. Sing Sak durung obah. Anu tukang isa-isa kae nek bak nganggur ora. Lah ngopo kok golek Bang? Wah, iku nek nganti blambang lah ya susah. Oh, tidak bisa. Tidak bisa, itu kemarin, sekarang sudah pengalaman. Wes tak lakban. Ini sudah dikasih spon sofa. Oh, wes tak lakban. Coba. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Terus. Deng. Jan gas. Iki golek kerep malah kok sponsor sedhet WC. Ngesane kancaku dorek lho, Mas. Awakmu ki gaya budaya to, ora Iya. pas karo instrumene kok. Loh, lah panggil. Iramakne. Deng Sing deng anu tak dulu. dung tak deng ya Mas. Sing Tua-tua welinge aja nganti lali. Deng tak dung. sing halus. Tapi yo ndak wangun ya mergo Sing halus bokonge lho, sayang. bokonge kaya kampret ora patek wangun. Kampret ki condot. Dejalis. Sampean ki lho bojone dhewe atau didelok kulino ndelok pokoke kampret sampean. Mas Lutuk wau leh memberi Nah, halus arahan lho. ngoten niku Jabi. Halus lho Iya. sayang. Sing tuwa welinge aja nganti lali. Nah. Halus Aduh, lah kok terakhir dia lah mencret. Astagfirullahaladzim. Salah neh. Ora lho. Ya Allah. Mas Luduk, Halo, Pak. jenenge Pipin ngombane bokong sok rembuk. Tapi apik. Kuwi Apik iki Mbak Sulis ya, Jal. Mbak Sulis coba. Ya, Mbak Sulis coba. Iki Ya, paling coba, apik coba, dhewe iki. coba. Boleh lah sulis. Ya aku lek ndak Mbak Sulis pokoke ora aku. Sulis ki jawab. Elis. sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Sik, aku ketutupan Mas Kluthuk, Mas Klidik, aku ra iso ndelok. Kene rada rene nduk coba. Pak iki yo butuh hiburan. Dalange yo golek Ya kepuasan. golek kepuasan subuh yo bokonge Kluthuk kaya bokong kampret. Yo, coba madu Brana. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Wes, pun puas. Wis anyang-anyangan aku. Ya wes, Ganti aku. Sik. Nah, ayo tenan. Wah, lah iki. Ceklono Bos, ceklono. Ngawur rek. Ceklono, ceklono. Kowe iki mari ya obat. boyokan lho iki. Tikne. Obat nguntek kok. Hop, wis ngene wis. Bos, iki nek randang ditangani iki obate ora sah duwe obat pil, langsung cair ae. Ngono. Nah. Rodok nemen, Bos. Awas. Tung gentak-gentung ya. Tung gentak gentung.
Matane ngapa kok cengelku barang iki lho. Iki lho bokonge wis cemawis iki lho. Lendasmu koyo bokong iki. Ayo kene. Ah, iki jan ora iso. Cukup sik. Hah, kene. Ngawur aku iki kok. Mas. Aku lek dicedhiti bokongno pira-pira tak tuku. Belum to Pak, iki termasuk penyakit iki. Lah. Kaya pitik ape mbok duwe. Genti, saiki Mbak Punjung, coba Mbak Punjung kaya ngapa bedane nang ndi? Batak kayak gini mbok terus. Aten yo adik biadab. Ayo, iki sing titis Mbak Punjung karo Mbak Lilis wong loro, coba. Ayo. Entuk jamu iku. Ayo. Sing tua-tua coba kaya ngapa ayo. Kaya malut lah. Banyu bengawan sinara cayaning bulan. Lira sewu tiyan anglirap muka kenangan cecek. Oke, sip iki apik iki. Apik. Ya, ya. Bon apik. Ganti. Mas Luduk. Ganti. Ya. Ses ya. Api ya. Bon sip ya. Iki sik anak didiknya. Iki anjal aku bisa tak ganti saya. Iya. Iki gurune pinter iki. Gurune ya. Anu busri. Oh ya. Oke. Kebu iki Bu. Kena dicoba kena mambengi ya apik ngono. Apik. Saestu monggo Bu. Monggo. Kagem aku. Wis, tenan tak ngantek Bu Srini gelem ngangge gaya kaya ngono ki engko bayarane tak kon ngepek kabeh. Monggo Bu. Monggo. Sareng-sareng kula derek. Monggo Bu. Bu Sri iki ngagem jilbab, gak mungkin. Ngapa toh? Ya iki pandirek tuh Loh, menjaga etika kan budaya. gerakan, Ya, tidak gerakan boleh tapi iki diwakilne wae. Loh. Oh. Diwakilne wae. Enggak. Saged. Kalau tanpa gerakan saya enggak mau. Harus pakai gerakan. Harus pakai gerakan. Karena ini ekspresi kok. Anu diwakili Pak Manto ya, Pak Manto. Manto sapa? Ya ora iso to kuwi, Bos. Nah, diwakili anak wedok Hani, coba ya. Bisa Langsung bablas ning bajing loncat. Ditandui. Yo, Mas. Kumaha damang. Yo. Ya. Wah, Wah, iki lho jantelan. pawakne Bu Sri. Wakilono sik dulu to. Wakilono. Karo Yen ibu cekongan. cacah ki ya ngono ki bawakane biyen ya ngono saiki jan wis. Iki rodok subur, Iki Pak. mulai diet Mas, wingi tak pundokke apa salon pas yang ditempel di dalam udel terus dibuka hitam itu. Oh, berarti anu ki duduk dia iki obat gudeg kuwi kan ora. Iki mergo wis rodok lemu tak we obat pari dengi. Sing pas sapa, Bos? Ono stunting. Iya, iki no. Oh, lilis. Elis. Kok sik tanduk kok mapan ki ngopo to kowe iki? Nah, ngono sik. Nah. Wah, burung pemanasan kok mleding. Wah. Wong urung. Kowe konten ono nek wis ngene, nek wis kamprete nusul. Ya. Lho Han, lek wis kamprete nusul Nusul, baru kan? kamu Nah, mleding. Lah, kles mleding akhirnya nyepret. Yo. Dieting nih yo. Agem bawa nggih, Pak. Ora iki mau sing tuwa-tuwa ki jajal dites Oh. jogete sak urunge bajing loncat. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Gila, Ya, iki sing lho. piti-piti Iki sing suwi melu Pak Misni ya iki. Jogete yo geraji ngiwonengen. Bajing loncat dados yo. Pas. Agak itu, agak dia,
Hagadia akad itu saha eta kuring. Saha etak kuring dase bodak tumone jengking. Kaya andingmu kuwi. Ya, kayak apa? Rada rancak sidik Mas. Yo. Bajing loncat kastana aduh happy Iki ternyata ana pundutan saka Mbindo Blitar dari Pak Muklas. Masalah. Pak Muklis nyuwun Jogja Istimewa Taman Duruk sampun katur kalian podang kuning. Nah, iki slendrone digunakake podang kuning disuwun panjenengane Mbak Lilis, Mbak Diah
Mbak Punjung karo Mbak Sulis ya digarap Irama Bosas. Nggih. Kapindhone pupuk kedua binarung karo gamelan. Ya, kaya ngapa? Langsung dados. Nah, nggih sik, Bos. Muga berkah barokah. Nggih, wis ngeten bintang delok wayang. Nah, wis. Wis. Bintang delok wayang. Bakule njaluk. Ngene bakule njukuk sitok wis. Kono, Bos. Pun wis tek nyok kono, Bos. Iki dituku pisan berarti. Loh, Hasil Ya. bakulan. kowe iki rono bayaran kok iso. Bayaran kok malah rene. Sing ngedum kowe kok. Lho, Iya aku sing ngedum, iki lak sedekahmu bayaran. Ndak kok diarahke. Sing ngedum Sik ora saudur enteke pira? 210. 210 kan dibayar ibuke. Iki enek 50 kilonya, nggih mbuh ngono. Nek ra ngene dalang lak ra metu. Nek tambono. Ibuke. Mus nampa sak kresek lho. Kene Bos, kene Bos. Mangsane susuk 40 ki. Anu 40 nggih banjur sesuk ya, Mak. Sesuk rene oneh, Pak, sing 40 ki susuk ana. Ora mek kuwi tok sing nembang podang kuning sesuk tak bayari neh iki. Tak utang tapi. Ya, bedele ndak? Ya kaya apa podang kuning. Saya, Bos. Ya. Wis, ngene. Ya oke sama-sama. Pak, nuwun sewu Pak Minto. Ya. Bakul kerupuk niki bapake pun kapundhut nggih. Pun kapundhut niku ngatutne panjenengan teng pundi-pundi, Pak. Oh nggih. Nggih, Pun kula melu ndonga. jenengan nek ngetutke kula ngomong kula, Pak, kula nusul mungkin jenengan dagangane pokoke niku kula tumbase. Lek sampean nderekke kula. Saestu. Nggih. iki sing sepul nika lho, sing dereke nika lho. Hah? Yang sing sepuh Sing sepul biasane biasane dereke jenenge kok pun tinimbalan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. lho saestu. Saestu niki. Niki terus diteruske putrane. Oh, nggih, nggih. Lah mlosok nek Mas Mito mayang melu terus, Dik. Nggih. Sesuk nggo dagangan sing rada akeh. Ben jeleput Mas Mito. Yo, kaya apa? Podang kuning dados buka celuk. Esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anduwe isi kasayang Sawang tambah manis Ipo yang kelakonnya deslirane Yo. Rapikan aku menjadi kebahagiaan Lagi yang si bodang Hancur hati keberatan Aku keberatan Bola mancung hatiku san Sayang
menika podang kuning sampun katur, Nduk. Heeh. Nyuwun gungan oleh-oleh sangka panjenengane Mas Duwojo karep ben nembang karo anak lanang ben nyuli karo pake. Ya, kayak apa? Karya dari saya sendiri yang berjudul Ngenteni Tekamu, Bos. Ya. Mungkin dispesialkan untuk Mas Yudi, Mas Yuda, Mbak Yesi kalian Mbak Endang. Nggih. Niki, yuk kanca-kanca cepi sak pinten kote cepi. Ya, Bos. Kowe ana ngendi? Kowe ana ngendi? Mesakno to awakku iki. Aku yang golek, aku yang goleki cahayu cepet kalau bali kaya ngene rasane wong lagi kelangan mugi-mugi Gusti enggal dalan Sekar Gadung Indonesia. Sikat. Iya. Ada tole paten. Ya. Kagem kanca-kanca pemuda matur nuwun. Kanca-kanca peladen terima kasih. Bapak istri sekeluarga sehat selalu. Kaya ngene rasane wong kang lagi nampa pacoban ya wis tak trimake lu sing lair batin iki nanging aku isih ora mengerteni. Apa salah dosaku nganti batinku lara rasane tembus ning dada ora ana sing ngobati amung sliramu kayu tak hati-hati. Indonesia ada Ngenteni Tekamu Mas Dulo spesial kocok-kocok sing luar negeri ana Taiwan, Singapura, Hong Kong. Sekar Gadung Indonesia musiknya luar biasa. Enak eramu ya men. Kowe ana ngendi mesakno to awakku iki. Aku yo golek, aku yo golek
aku nganti batinku keloro rasane tembus ning dada ora ono sing ngobati amung sliramu wong ayu tak anti-anti Mas Badan sana ayo Basu Mugi-mugi Gusti Koko sing dupa kumelun ngeningkan